hatta yusolli hingga sholat sapa ahad rakaatain ing rong rakaat. Qala ngendika sapa al-faqihu Abdul Samarqandi rahimahu muga-muga melasi ing al-faqih sapa Allah Gusti Allah taala khalif luhur sapa Allah. Idza kana tatkalane ono apa wifi waktune ahad mubahin ing dalem wektu kang den wenangake salat. Fa amma idza dakhala moko anapun tatkalane mlebu sapa ahad bil masjid dalam masjid ba'dama ing dalam sakwise yen to salat sapa ahad ba'dama ing dalam sakwise yen to salat sapa ahad ba'dama yusolli ing dalam sakwise yen to salat sapa ahad al-asra ing salat asar au ba'dama utawa sakwise au ba'dama sholat utawa ing dalam sakwise yen to salat sapa ahad al-fajr ing salat subuh fala yang bagi mongko ora sayukjo apa isolli yen to salat sapa ahad li'annahu krana sak temene kelakuan iku nuhiya den cegah anis sholati saking sholat bidzalika waktu ing dalem mengkono-mengkono waktu walakinnahu lan tetapine utawi ahad iku yusabbihu maca tasbih sapa ahad sapa ahad wa yuhallilu lan maca tahlil sapa ahad usolli dan maca sholawat sapa ahad ala nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayanalu moko merkoleh sapa ahad fadla sholati yang keutamaane sholat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Babul hurmatil masajid utawi iki kupat mertelakake mulyane pira-pira masjid. Utawi iki kubab mertelake mulyane pira-pira masjid. Qala ngendika sapa al-faqihu Abdul Samarqandi. Al-faqih Abdul Samarqandi. Rahimahum kum lasi ing Abdul sapa Allah Gusti Allah. Ta'ala kalimah luhur sapa Allah. Hadasana nyeritani ing ingsun. Hadasana nyeritani ing ingsun sapa Ali bin Syurati. Ali Asyurati Al-Hakimu sapa Ali Syurati Al-Hakimu hadasana nyeritani ing ingsun sapa Ubaidah bin Muhammad As-Sarahi kang bangsa Sarhi As-Sarahi kang bangsa Sarhi hadasana nyeritani ingsun sapa Shalih bin Kaisan hadasana nyeritani ingsun sapa Ibnu Abi Fudaik an Qasir bin Zaid saking Qasir bin Zaid anil Muthalib bin Abdullah saking Muthalib bin Abdullah an Abi Hurairah saking Abi Hurairah
radhiyam tumpang ridhoi sapa Allah Gusti Allah taala halimahul sapa Allah. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku anahu ing sak temen Kanjeng Nabi iku anahu ing sak temen Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi idza dakhala tatkala mlebu sapa ahad ya Allah idza dakhala tatkala mlebu sapa ahad hukum salah siji sira kabeh sapa ahad hukum salah siji sira kabeh al-masjid ing masjid ketika kamu di masjid atau nanti kamu sholat asar atau sholat subuh. Kanjeng Nabi dawuh fayanul fadla sholati wa ada anul hakal masjidi walakin yusabiqu wa yuhalil wa yusalli ala nabi. Kanjeng Nabi dawuh malih ya cukup maca tahlil utawa sholawatan utawa sholawat dengan Kanjeng Nabi utawa zikir iku padha karo sebagai gantine sholatul tahiyatul masjid iku naik. Jadi kamu harus paham masalah iki. Sholat sing diharamkan waktune kudu paham. Kalau ndak paham ditabrak ae ora enak gunane sholat itu. Ngono kuwi wallahu a'lam bishawab. Iki kula baleni malih. Babul hormatil masjid. Bab ini menerangkan tentang cara menghormati masjid. Cara menghormati masjid atau mulyaknya masjid yaitu ketika kita masuk ke dalam masjid. Itu disunahkan untuk sholat tahiyatul masjid sebelum awak melingkuh. Di masjid manapun, entah itu wajib masjid wakafan atau masjid. Kadang-kadang enek masjid itu kan untuk sholat Jumat, kadang-kadang kan sing gak digawe sholat Jumat itu ya termasuk masjid, pokoknya wis diwakafne untuk masjid. Zaman biyen iku masjid itu bukan berupa bangunan zamane Kanjeng Nabi. Cukup dipageri tanah masjid digawe sholat masjid. Kadang-kadang kamu berpikir sholat masjid, sholat Jumat itu harus berada di masjid. Itu sebenarnya tidak. Sholat Jumat itu pokoknya naik bangunan, naik kantor ya oleh. Pokoknya menurut Imam Syafi'i melebihi dari 40. Tapi imam-imam yang lain enek tengah alas, enek imam, enek makmum, enek khotbah itu wis cukup. Yang ngono kuwi. Jadi sholat Jumat itu tidak diharuskan di masjid. Tapi bab ini menerangkan hormati masjid. Bahwa ketika masuk ke masjid itu sampai lungguh dhisik. Salat jenenge tahiyatul masjid. Idza dakhala ahadukum al masjid fala yajlisa hatta yusalli rak'ataini. Kanjeng Nabi dawuh lek wis awakmu mlebu masjid aja lungguh tapi langsung salat. Qala al-faqih rahimahullah taala idza kana fi waqtin mubahin. Sak teruse waktu itu kabeh diwenangne kalian salat. Kanjeng Nabi dawuh. Tapi ada waktu-waktu tertentu yang mana diharamkan untuk sholat. Seperti waktu sholatul fajri, ba'dama yusolil asra atau ba'dama sholat fajri. Waktu setelah sholat asar, itu haram untuk sholat. Atau waktu setelah sholat subuh, itu diharamkan untuk melakukan sholat. Tapi lek awakmu duwe utang, itu gak apa-apa melakukan sholat tersebut karena wong lek duwe utang itu wajib nyawuri, tidak terbatas oleh waktu. Dan terus piye lek ketika kamu di masjid atau nek endi kamu sholat asar atau sholat